refreshingnya yang ini guys, ndelok kosmetik berbagai macam ono. Aku sangat terhibur pemirsa, yo terhibur yo tercuci mata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan di channel YouTube Keluarga Mas Potong. Halo pemirsa, sebenarnya kemarin aku gak konten FB Pro, cuma ya tak belanjuran nang konten YouTube, bukan gak sengaja gak konten, karena memang tak gue konten FB Pro, jadi kameranya kan ngadep, gak kameranya ki vertikal gak horizontal loh guys. Nah, cuman kenapa kok sampai aku dibelinya di dekat terminal, karena memang di sini nggak ada, di toko sini nggak ada pengusaha kapuan. Adanya di Cepu. Iki aku member iki nang toko Jelita guys. Micellar water sing untuk kulit sensitif gak ono, tapi ya nang kanggo jerawat ya ono. Ini 20.000 di sini. Pipa. Ikan punya aku ki wis mau habis guys. Mau habis. Ki biasanya aku tuku iki. Aku cocok iki nek gak akne, ya sensitif. Tak polos. Yo. Sama mang tuku sabun. Sabun Lux. Ya kuwi ngono kuwi iki mang guys. Aku ki pokoknya ki aku nek cocok kulitku gak tiba-tiba jerawat, gak tiba-tiba terus panas merintis ngono pemirsa. Nek gak cocok ngono aku karo kosmetik. Rego piro nek gak cocok aku juga cocok pemirsa. Aku ayo sing takok udah pakai produk yang lama tetap pakai kalau nek pas duit luweh guys. Rada hargane relatif mahal dari umumnya nang toko ngono guys. Terus juga stokisnya gak nang kene. Yo lewat paket ekspedisi yo iso. Yo aku tetep tak yo ngene lho guys yo. Misalkan budget dari skincare misalnya 350 yo. Kok urung dik sakmono, tapi awake dhewe tetep harus perawatan. Nek metu nggo kesehatan, nggo sunscreen, nganggo foundation, yo kadang kala nganggo primer dhisik, apa concealer, apa contour. Ya sing ibaratnya make up atau kosmetiknya itu kompleks yo. Tetep harus ditunjang kan ngono. Nek menunggu untuk duit kan jenenge awake dhewe iki yo butuh ngubengno duit. Urip gak cuma di dalam konten, di luar konten lebih banyak, kebutuhannya juga lebih banyak dan tidak semuanya ke up di konten yuk guys yo. Kayak kulit belang saja nih kudu nganggo sunblock. Ngono pemirsa, jadi aku tuku sing ini guys. Lihat, mau tadi gak ada. Aku tuku iku jono sing takok skincare-ku yo iki aku iki guys iki. Pas ana ki ya kuwi. Bedakku mana ya guys? Aku nganggo iki. Iki refile. Oh. Guys. Hari ini kita bongkar-bongkar per skincarean, nganggo deodoran ben gak bau ketek. Urip ning dindi kumpul wong akeh. Sunscreenku yo iki. Aku pokoknya cocokku endi aku sing tak tuku guys, aku itu gak pernah piye-piye nih. Oh, eyeliner. Iki hand sanitizer, lipstick. Terus iki lip cream. Ya lip cream tak ombre. Iki sebelum aku duwe konten pun aku tuku iki guys. Kan suwe. Body. Dan tidak lupa balsem wes aku wongnya gak munafik guys, gak apa jenenge, gak tensin. Oh ya wes nek pegel yo ki balsem di dalam ini masih dalam pouch kosmetikku yo kuwi ngene blush on. Oh ben ana rona pipine ngono. Hand sanitizer nek megang-megang kosmetik iki kulitku sensitif, aku tak pakai hand sanitizer untuk steril tanganku. Terus kuwi guys.
Apa meneh lho? Terus kuwi iki brush anu brush atau kuas kanggo apa eyeshadow kuwi lho guys. Ya, aku tren ngene-ngene iki apa? Ngene lho guys, ana sing ora masalah, sepenting kok dadi apa ngene ora sing larang. Ya aku pesen online. Sebenarnya make up itu hak setiap wanita yo. Mau beli model apapun hak pribadi seperti gue duwe bojone orang gue duwe bojone wong. Aku tuku ngene karena aku cucuku iki wis kuwi. Oh, kok micellar water niki, guys. Kemot tanggoku aku. Apa titip? Gak ngerti nek aku nang jelita teman. Iki ternyata karena memang kameraku ngadeg kan memang tanggo konten Facebook Pro ku guys iku mang. Terus lanjutno ae lah nang konten YouTube ku aku. Musiknya kenceng tak dubbing. Oke. Oh. Eka terus membernya. Jadi membernya di sini ku nganu toko kosmetis ini mang tak sambangi model sistem poin. Poinnya berapa ngumpuk expirednya 6 bulan kuwi iso ditukar item barang gak bisa ditukar uang tapi ditukar dengan jenis barang tergantung item piro kebijakan kono gimana iki karo aku beli sabun mandi ngerti kan jenenge luxurious artinya kemewahan. Iki zaman biyen yo, zaman cirikanku ndek SD. Main iklan-iklanan, guys. Sabun iki kan biyen Tamara Blesinski, Luna Maya, Mariana Renata kuwi kan artis-artis cantik-cantik dadi model iki ya. Aku ndek cilik iku bintang-bintang iklanan karo kanca-kancaku. Saiki apa, guys? Wis duwe anak. Anake loro nek sing urip nang desa iki rata-rata ya relatif iki umur 20-an iki wis nikah. Aku sing biyen kan nikahku umur 2 pira aku lah 21. Ya wis pokoke nek sak umuranku nek wong wedok rata-rata ya kuwi, guys. Maaf pemirsa ya aku iki lho. Njupukno apa nganukno iki lho. Sabunku nek diwadus. Ki mongko ana sabun iku wis tak tuku sisan ngono, guys. Nah. Aku nek cocok yang ini iki pemirsa lho. Gak luka gak apa. Ayo njaluk apa ae, Pus? Yes, kemang yo. Sebenarnya konten kanggo FB terus tak terusno ae. Lumayan. Iki asline iki ora rencana. Nggih konten FB Pro iki di wis to Mbak jajali Mbak wong jenenge wong ikhtiar ya Mbak. Tak tedeni ngono. Iki FB ku ki mone FB biasa. Terus aku tak ubah FB profesional. Ya rezeki ya syukur, gak ya berarti rezeki ini nang liyong lah usah guys ya. Wis gimana ngono kuwi guys. Beli micellar water dan sabun mandi mang pemirsa. Aku karo mang lo pemirsa aku ngecek apa ning ngarani ATM ku kok nang kene iku kok gak kena ndelala sinyale. Ora benak nang bank gak tak jajal nang ATM liya. Kena berarti mungkin yo gangguan sinyal, guys. Makanya gak tak konten iki mang pemirsa. Wis pemirsa ya tak tutup dulu ya gimana aku beli ini, guys. Soalnya di sini nggak ada di Kapuan, nontonnya Cepu Kota. Beli micellar. Nek micellar iki yo nek jaman biyen iki nek ibu awake dhewe ya makane awake dhewe kan nganggo niki susu pembersih ambekan penyegar lah. Micellar iki jadi satu perpaduan kedua itu. Ya mau ono toner tak yo ono. Ikan micellar kan wis gabung dadi siji lah. Kemawon mbak takok mbake bedane gimana remove sing modele kaya apa jenenge pembersih tapi khusus kanggo make up.
Niki kan make up yo iso dirsiki tok sebelum tidur wajahe yo iso. Removal make up ngono ketok Dik Mang. Aku takok mbake. Ya ben delok-delok guys. Wong wedok ini ngono kuwi pemirsa. Apa jenenge hiburane wis ngono kuwi. Kuwi ndelok apa jenenge krim kolagen, lulur, terus krim siang malam, foundation, toner, hand body lotion, eyeshadow, penjepit bulu mata, kuas blush on, kuas eyeliner, barang segala macam, lip cream, lipstick, lip matte. Delok tok ono suweneng, guys. Alah akeh macam-macam merek kosmetik atau skincare sing terkenal dadi iklan-iklan kuwi ya alhamdulillah. Aku ya pokoke aku tetep iso macak, iso blonjo. Ngono guys. Yo satu-satunya untuk bisa menghibur seorang wanita yo apa kuwi? Yo mbek sementing dijini bojone guys. Ya aku tuh ngono kuwi wedakku. Pixie ku mang ndang ngerti dhewe golek dhewe regane pira. Terima kasih pemirsa nonton kontenku. Ya mohon maaf ya kepotong-potong soalnya kemang tak konten FB ceritanya guys. Terus tak lanjutno ora apa-apa. Kan urung tak spilin pemirsa. Terima kasih nonton kontenku. Pokoknya jolade lah kamu subscribe kemas koplem. Jika ada tutur kataku yang tidak berkenan, bersihkan episode mohon maaf. Terima kasih yang sudah berkomentar baik, sopan, tidak menjurus ke hal-hal yang mengejek ataupun menghina fisik atau apa segala macam. Terima kasih yang komennya baik-baik, berarti kalian menghormati diri kalian sendiri. Hati-hati guys, saiki udah ada undang-undang baru, undang-undang ITE untuk melindungi ibaratnya warga negara dari kejahatan kriminal dunia maya ya. Sudah ada undang-undangnya, berhati-hatilah karena jejak-jejak tidak bisa hilang. Aku selalu ngomong seperti itu ya, iki ngeleno kabeh semua ya. Kita harus bijaksana bermedia sosial ya. Terima kasih. Tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.